lan kanggo gampangke kowe golek pegawean. Coba cukup usahane bapak sing jeneng Kiai Slamet. Dan ya Pak, ning kowe aja ninggal bapak. Ora Pak. Ora Pak. Aduh, ambekanku kok seskene. Aduh, aku piye Sentanu? Sentanu! Sentanu! Apa iki Pak? Sakwise bumbal putih tak buka isine mukres. Kang arah Islam. Pak. Bapak. Ora salah lah. Nek wong marat aja nek mlaku. Ngadeg kaya rasa-rasen tak doi. Iki bojo ngono, apa kok satlonyar-tlonyar. Dupe lagi ganjar
Dadul sapa? Omong amaku lha apa ning omah? Ora kadak. Tembungmu nyeleki sajane kaya ngenyek karo aku. Iya apa ora? Ora. Ora ya wis. Mau Kandi? Biasa. Kandi. Wong duwe dhuwit biasa, Nduk. Kandi. Aku mangko nggone Bank BRI. Apa? Loh, ning gone Bank BRI lha apa? Wong duwe dhuwit iki umume njipuk dhuwit. Njipuk dhuwit? Iya. Arep mbok apa? Lho. Wong duwe dhuwit iki kanggo apa? Aku iki arep nebas brambang. Nebas brambange wong Muren City. Ngono. Ya iya tak dongane kok kaya akeh. Nek ora ngono lho, wong Muren City brambange ora payu 40.000. Dadi anggone payu larang wis sing nuku sampean. Sing nuku sapa Mas? Sapa? Kowe pengen ora? Sampean. Ora. Lah sapa? Lah mbok malah takok. Oh, kurang ajar dulu tenang-tenang. Kowe iki lho, dadi wong lanang liyane ya ene mama karo aku. Lho aku kok ora anak-anak kowe jane iso duwe anak kok ora? Aku iki rumangsa kasepen ning omah. Saben-saben mau tinggal lunga arep jagongan ora arep sing tajak ngomong. Ditahan nganti kaya wong edan. Jake kursimu cedakno kene. Apa? Kowe ngomong ngono iku wis kok pikir. Dene ora. Wong wedok metu ki lantarane wong lanang. Iya. Wong lanang ora majeng. Ya mesti aku ki wis meteng. Piye? Aku mau arani apa? Majeng. Cangkemmu. Ayo no, lah tak ibaratno ya Mas, Kang. Aku wong wadon ki tanah utawa sawah-sawah lho. Esuk ditandur, sore tukul. Sore ditandur, esuk tukul. Lho, lah pancen sing kliru ki bibite kok ya. Ora usah padon ae kowe. Dadi kowe ngenyak bibitku. Ya. Bibitku bibit gabuk. Iya. Paculku pacul bengkong. Iya. Nggo maculi ora kuat jero. Heeh. Padum kok atos, Nduk. Nyatane Ora usah kakean nyatane. Kowe iki ora usah ngenyek karo aku. Sing banget iki sawahmu. kene. Sawah sekedoke kok gaceken. Dateng kena ya kali sing ngrumati. Dateng pacule wis bengkong ijetek yengen rakon mati. Ngono iku aja kowe maido karo aku. Lah sing tepa itu sapa? Ya kowe salah awakmu dhewe. Ora iso. Nyatane apa? Apa? Nek kowe ngenyek paculku iki pacul bengkong, ora kuat maculi lemah sing jero. Bibitku bibit sing gabung. Ning nyatane DI tanggo maculi ning gone RI, ning gone Kampung Baru, ning gone Muren City iku tukul bibite. Nggih. Tukul bibite. Yen ngono cetane kowe gak selingkuh. Sapa? Kowe selingkuh? Ora kok. Sing Eh. selingkuh sapa? Ayak pirang-pirang dina kowe ora mulih. Kowe menggok ning LI karo Muren City. Bibitmu kowe cerecek. Aku tak pet-pet tak buta-buta dadi bojo. Jebul kowe ngianati karo aku yo. Ora apa-apa, Kang. Sing iso tapi gak koyo ngono ora mung cukup kowe. Aku luwih dene iso. Kowe amel apa? Aku ya arep jajal karo wong Muren City kene. Iki dadi bojo mramana. Ora ana sing gelem karo kowe. Endi? Bambang ora ana wani ngetok. Ngapur ae. Aja kenal Bambang kowe. Nek kenal Bambang kowe dijak nyanyi terus malahan. Yo ben padha-padha. Mengko aku tak jajal karo wong kene. Yen aku iso meteng manak teges aku ki ora majer. Kowe iku majer. Cah, aja gelem. Kene. Sawahe bojoku baceken. Alah baceken yo enak Mas. Kloro-kloro nggonku ngrumati karo kowe pirang-pirang taun. Kowe njaluk wedak skenker tak tukokno. Ora kena padha guyu cawe-cawe. Ora kena disemayani.
Dadi sampean sing ngeman karo aku. Iya no sayang. Ya wis ngene. Apa? Yen sampean ngeman karo aku, mau esuk aku bar konggone wong tuwa aku mertombo. Tambah apa? Anggonku mau karo sampean iki bisa duweni turun. Wonten bumi iki ayo do turu bareng gawe anak karo aku. Rai, aku tanggal abang. Ana wong lanang ana prei barang. Aku lagi tanggal abang. Lah aja ngono go masuk karo bojone kok sak. Kowe kadoi kok aku tanggal abang kok ngeyel. Tanggal abang umume iki aku. Hei, wong lanang yo iso tanggal abang. Piye? Lah saiki dinane apa? Minggu. Setu. Sesuk apa? Minggu. Lah iya, minggu apa? Tanggal abang. M to. Lah iya kok iso. Ayo Kang. Mo, rasudi. Ning guri sedulur lampune pateni. Momo, Aja kiki. meripat mateng celana ini iki lho. Taen bebor ana wong ngono. Alah, mo, ora lah. Alah. Ora sama aja kene. Alah kan aku pengen duwe anak yo. Alah, engko karo bojomu dhewe kene kok iso. Masa lho bojoku bengi iki kowe? Heh, Kowe. kowe bojoku. Iya. Alah, nyoro aku ora tau cekel dhuwit nek bojomu. Alah nek cekel ngono yo kayane klumpuk. Lumpuh apa? Lumpuh apa? Aja ngono kaya ga. Mama, Lah. Mama iku nek takno juta to. kowe kandha numpak lumpuh mobil Avanza urung lunas-lunas. Aja kandhake wong maca. Kowe mama kene tak takno jurus kowe lele terkintil-kintil kowe. Ah, jurus apa? Ngono. Paling-paling jurus nek kowe ameh ngebon mogol iku ada. Bagus Ayo Mas. Aku iki jane seneng. Ayo Jane ayo. supaya seneng. Tak doi aku seneng sae. Lakon ngene iki aku seneng. Neng aku wedine roh bojone. Tenang Mas, saya etok Mas. Dasar bagus. Ameh njaluk dhuwit nek ngene iki ae. Bagus apa rupane lo kaya wedhus. Kowe alung rabi aku timbangane rabi. Iya. Lah iya nek Dasar bagus. Ayo demek. Ora usah Jawa Tengah kok demek. Hei, Apa? kowe peno. Jenenge Bambang di. Iku lho Bambang. Ayo nanti ora maju kowe. Janji piye? Ayo, Turutan. ora sudi. Ayo Mas. Mo. Sithik Mas. Momo. Wis kadung kudu. Aja bangsa kudu jawe kok Mas.
njaluk mogol. Ya jaluk sapa? Kowe alon njaluk aku kowe Lah timbang. iki durene wong wedok sedina kok kayane 20.000 to apa? Bayam kemeke sumber wong sugih. Awe blonjo wong wadone 20.000. Oh, mirang-mirang wong ra. Asale bukan ya ora apa-apa. Wong e aja kaya wong urut Siti. Gene. Dikai dhuwit 5.000 bojone kanggo setahun. Alah gak apa-apa. Alah, lho medhek. Ya to ora? Ora iki piye? Bojone ngono boros. Aduh. Lho. Sok nek iki 5.000 dadekno kanggo setahun. Lho. Kowe pengen ro dadi kanggo setahun, tukokno tanggalan. Oh, ya aja mangan sego kowe mangan tanggalan kono. Mangan kok sego le. Ngapa? Mangan ya roti wong sugih kok. Alah kemlete roti. Kowe dadi bojoku suwe, Apa? aku lesu. Lesu ya lara sudi. Aku njaluk mok kelori mok jarno mok tabok siraku. Rotiku aku dadi wong wadon. Sik tak doi. Apa mulai aku ning kene wong Eh, wadon. tak doi. Apa? Lambange mlepuk. Piye? Ngomong-ngomong aku sok nek panjer Mas. Ora wani maju wong e. Bambang karepe aku kira digambang wae piye, Mas? Eh! Kok aku disio-sio bojoku, Mas. Bambang iku kancaku. Kancam yo lah, saiki umume teman makan teman. Masa? Iya. Umume apa? Teman makan teman. Kaya bojone mogol ae kok. Lah iya, mulane kancam yo lah ora itu, Pak. Tak doi, Dik. Apa? Sedelok engkas. Apa? Mogol ya bojone anyar. Iya. Ini ki umume teman makan teman. Iya. Nek dijak terus tetep diglibeti temane dhewe. Lah malane ora oleh ketoprak. Nek ora kena ketoprak yo mbok tapi kowe. Cangkemmu. Wah, aku sing kok arani. Lah kowe wis dukan ae. Ning kene luwake wis dibuaki kabeh. Lah iki siji. Sapa? Kowe. Aduh rupam. Tak sawang kok kene. Walah ya apa Gusti. Kaya apa? Curut. Wes ana mangan. Sepot aku nyawang rumah. Masak apa sayang? Masak anu rica-rica. Dicari apa? Rica-rica garangan. Lho nyaplok kowe. Gebes aku pegel. Getan aku nek bojo kowe. Asline kowe sayang karo aku le. Blas. Ketara. Wong sayang iki ketara. Gemes-gemes piye gitu. Cara nesu ya. Gemes aku nesu tenan. Gemes ya wes. Ora mangan kono. Mas Darda. Gampang nah, kowe Bambang ora kuat nyawer. Mas aku masak roti, Mas. Alah. Ono apane? Duwe bojo koyo ngono nyengite ra karuan. Kula nuwun. Ono tamu sapa? Iku lagi mangga koyo ono tamu. Mangga. Sing bangun dek kapan le? Lagi wae sasi iki. Sasi iki. Heeh, suwangar ra omahku. Kerlip lampune pirang-pirang. Ukiran tok. Heeh, ukirane jati. Omahku yo ukiran oleh Ukiran apa? rayap. Ya sabar, wong urip iki werna-werna. Ana sing sugih, ana sing kere. Sampai sing sugih aku sing Ya ditampa, menungso urip kok ana garise dhewe-dhewe. Ana sing kepenak, ana sing rekoso. sampean sing kepenak aku sing rekoso. Urip. Iki mau lapo kok teko kene. Aku arep menehi kabar mbok le. Kabar apa le? Bapak ninggal le. Aku kaget aduh dadak. Sing kaget ya aku sepi kok sampean kok malah sampean sing kaget. Aku kaget kok Kang aku kok mati deh apa? Jare wong urip iku wajibe mati lho kandhane mati kok malah Yo ngono aku kira tau petok suwe kok malah ya kok sampean mati. dipe sugih ora gelem sapa. Karo dulure sing ora duwe kok. Sugih kira tak mulai. Aku dadi bojone ya diblonjo dina 20.000. Kon iso lunga-lunga piye? Nek mati do apa cok? Wis 3 dina. Tolong dino. Ya wis kene nunggu saka mamah tekan omahe mbok lek adoh. Tak jupukno apa ya? Tangan apa kok besek? Ya sampean arep
njupukno mangan apa ngombe. Kowe mesti luwe, tak cukupno mangan ya. Luwe wong sing layat beras ndi ngintek tak nggo ragat bapak kok. Ngono. Aku mau gawe bakso. Gawe jangan bening gorengan lele. Goreng botok daging. Kowe milih ndi? Botok urang ketok motore gak mangan ning kene. Botok urang botok daging. Aku tuh botok daging are. Iya piye? Heeh. Milih apa? Botok ae lek. Botok. Botoke sapa? Botoke sampean. Botok urange mau lho. Kok mangan? Iya iya. Dan yo sakene lah lek dadi wong ra. Dinyeki terus saben rene ora diweki apa-apa. Dinyeki terus. Ning yo bejo, duwe bojo sugih. Wedake saiki yo ketok menger-menger go larang. Depo dhisik ning desaku saben dina kon tandur. Sentanu. Ah sobek lele. Bodoh. Bodoh. Perasaanku wis ora penak tenan kok. Bodohku. Wis tak sebut kae. Bodohku tek ditekno Pak Mulek kari segodok ra apa-apa. Perasaanku wis ora penak. Lele, bakso, babar segodhok. Lah kowe ngono tekan kari. Wengi-wengi iki wis sampe jam 1:30 wae ra teko-teko. Ya ditekno Pak Mulek gerak gas. Ya wis ora apa-apa nggo ganjel weteng lek. Lah timbangane ora mangan kowe. Iya lek. Nek semaput suwe-suwe kowe mati nusul Pak Mulek cilaka. Ngono tunggu hale. Iya ya wis tak cukupno ngombe ya le ya. Wis anggap ae ki ono bothok ngono ya. Bothok kembangan piring diarani bothok. Mangan sego bothok lah. Stop! Diwarai anakam. Penake cah. Teko-teko kowe jegrang sikilmu. Teko-teko kowe nyangga piring. Kowe arep mbadok, kowe arep nyekek rumah sami ki warung. Rase kakak ama piye? Kok kowe teko-teko kok mangan? Diwehi mbok lek kok lek. Piye? Sing menehi mbok lek. Diwene mbok lek. Kowe nek ora pamer welas, kowe nek ora pamer kowe ora kuat mangan, ora bakalan diwene mbok lekmu. Senanu. Rene. Iya lek. Kok penak temen kowe teko ning omahku, ning omahe wong sugih. Lho kok ora kula nuwun, iki masamu mae sapa? Ora omahe mbok lekmu. Omah iki oleh bangun lan kowe tenan. Kakak ama piye? Omah wong-wong ngono kae ora ana lampune sing kaya ngene iki bakal. Ngantek do ditiru wong liya-liyane. Iki aku ngetono nek aku iki sugih. Iya lek. Ya yo. Kamu iki oleh kungai gawe nggawa dhuwit rumah sama nggo godhong. Iya. Kok teko nyekek ae. Silakan sapa? Sampeyan kon nginggih. Tiga. Jadi kowe teko ning omahku iki arep ngemis. Ora lek. Arep apa? Mene kabar. Kabar apa? Bapak ninggal. Hei! Piye? Bapak ninggal lek. Bapak meninggal. Yo. Bapak mati. Bapak bongkok. Iya. Loh, nek umat kok mati. Mata picek ngono. Mati nek umat. Wong greget nang wong. Ngono wong mati dengar-dengareno. Tak doi. Aku mergane gumun.
ora tau mati kok mati ngono lho. Ya wong urip kuwi wajibe mati. Lah kowe rene arep lha apa? Mene kabar. Mesti ora mung ngarep ngemene kabar. Kowe arep utang duit aku. Ora, Lek. Ora apa? Aku arep milih mbok, Lek. Nek kira-kira sampean ora ngarah sampean kei. Wis Milih bolehmu. Iya. Padha ae ku duit sing ngekeki aku. Lah karepmu apa kok nyangga piring iki, Mang? Dadi wae sarapan mbok le yo arep tak pangan. Lah kowe mergo kowe lesu to? Iya. Mbek pangan to? Kowe ora kuat sarapan to? Ora. Mulane pengen mangan enak iku kudune mbut gawe. Kowe duweni tangan, kowe duweni sikil, duweni pikiran. Jangkep ponco driamu ora kok gunake. Enak. Ya ora maido. Ora maido mergo kowe wong mlarat ora tau mangan segane wong sugih sing wujude beras raja lele. Alah, kowe paling-paling mangan paling-paling beras menir. Aja cedak-cedak lho, Lek. Apa? Dadi patil. Guyu terus kowe. Loh, kadari guyu terus. Kira-kira nanggap ora kabumi kowe. Songgo ngene ae lho, Lek. Tangane mek dipatil. Paling-paling kabumi ora nanggap ae mlete. Penangan tak dulang, Cuk. Gak apa-apa, Lek. Ora apa-apa mergo bapakmu wis bongkok. Kowe tak dulang aku wakile bapakmu. Ngono ya, Lek. Iya. Tak dulang mangap. Iya, Lek. Mangap sing ngombo. Tak dulang cangkemmu, Cuk. Kepelaku gedhi. Mangap. Sing ngombo. Cangkemmu ngombo. Mangap. Kok enak temen teko-teko dadak teko-teko jek. Beras konku tuku nganggo duit. Ora duwe iki aku golek duit. Taiwan nurut-nurut lali omah. Yen entuk koyo kanggo tuku pangan, kanggo tuku beras. Lho kok enak temen kowe. Cocok. Tumek kowe duweni dulur sugih kaya jeneng aku. Iya. Jur kok cagerno kowe ora kuat mangan. Kowe ora kuat nyekak. Jur kowe ngemis ning nggonku. Nek kowe ora duweni dulur kaya jeneng aku. Jur kowe jaluk apa? Jur kowe ngemis karo sapa? Ora. Sempat aku nyawang kowe. Enggak ketularan aku melarang. Siap. Mau ana kucing mencolot. Kowe Aku kaget. kaget. Nanti ketuplek piringmu. Iya, Lek. Oh, alah kucing keparat. Sini ngombe sik tak jupuk-jupukne. Sabar. Mas aja dijupuk nih rusak, Pak Krikil. Tak jupukne sego ya. Iya, Lek. Ora entuk sego yo banyu ngopeng-ngopeng. Stanu. Oh, biajingan ya. Enak temen tuh. Enak aja. Armangan sego, jor kowe ngelak. Kowe nyandak gelas,
Lah iki aja ngombe banyu aqua tak doi. Banyu apa, Lek? Aqua iki levele kanggo wong sing sugih-sugih. Kaya dening aku elek-eleke kaya dening mogolan sing duwe omah. Lah mau rek Rok sampean ngombe Cleo. Iya, Sampean mang rek ngombe Cleo. sing ngombe Cleo sapa? Sampean ngono kok. Banget tenan sing duwe omah ngombene Cleo. Tak doi. Cleo iku sak ndure aqua. Jadi kepepet Anda yo mbok ombe ngono. Mergo dhewe lakone uga iki. Wong mlarat kaya dening kowe aja ngombe banyu aqua. Dur ngombe banyu apa? Kowe nek ngombe banyu aqua mergo kowe mlarat. Kowe mergo ora duwe, kowe nek keselek bongkok. Wong mlarat kaya dening kowe pantese ngombene banyu dudu banyu aqua, ning banyu pecer. Eta aku saiki dadi wong geleng sugih padoni. Dungo bara. Yo Lek. Rene, nek dungo. Rene. Kepen ngombe banyu. Mergo kowe ngelak nek mati nang omahku cilaka malah mlebokno ning rumah sakit. Aku mundak bayari nek pengen ngombe iki lho beden iki lho. Enak. Yo ngono iku rasane wong ora duwe. Ngono iku kanggone wong mlarat kaya dene kowe. Ora pantas omes ning gone wong sugih. Ngono tembung. Sedane malah Bojone sampean. bojoku kakek harga bodo. Oh, wong lanang sabar gelap. Wong lanang kok koyo ngono karo ponane kok mentolo. Jare sugih kok koyo ngono tumindake. Termane sugih wong ya ora duwe anak, sing maris ra ya ponakku siji-sijine setanu kok ya disio-sio koyo ngene. Jare ki mau rene ono apa to, Le? Aku dhewe kok pitung dinane bapak. Ya duit. Nek duit aku ra duwe, ya wis kene aku duwe ali-ali. Iki gowo, mengko didol, ya. Kok nek tok duit nggo mbrokoi wong tuamu. Apa ya? Iki sing gano. Nah, wis sama. Wis ndang bali kok ndak kono karo bojoku kakek aja. Aku yo pamit yo Lek. Suwun yo Lek. Ya sing dicek pangapurane ya, Le. Enak temen. Kowe kok arep balik lho. Jacok ya sembok kok kowe. Enak kan? Sawo. Sawo rasa biri. Ora birin-birinan. Nek kadung ini iki ora birin-birinan aku. Aja ngono ya kasih sabar. Yo karo ponane ki aja ngono aja dak sio. Sabar piye? Sabar ae. Dadi wong sugih ki aja kedonyan. Seneng dono driye sok nyumbang karo wong ra duwe sedekah. Sok ben nek mati mlebu swarga. Anak mbok warai. Kowe iku lho nek ora mbewangi meticil ora kuat. Dadi wong sugih. Coba tutuki anyar iki kursine nek. Anyar ke ora rumangsa wong tipis sapiye. Nek dia ngomong. Sawo. Aku tak balik sik. Bali cok. Wis ora bali. Balik enak temen. Kowe ning nggone sapa? Ngomah sampean Lek. Kowe ning kowe sapa? Kowe cetha ning omahku. Iki mono oleh gawe omah nganggo dhuwit. Larang regane. Agoy. Lho nek gene apa? Kowe mlebu omahku kula nuwun
ora pamitan. Pamitan yo. Iya. Lek, aku tak balik sik yo. Iya. Balik ke balik. Balik ning balik kena. Neng iki jadwale operasi. Aku ora duwe motor kok, Lek. Sing operasi motor tok. Mergo kowe mlebone wong sugih, iki yo kudu dioperasi mergo kuwatir donyaku kalong. Ngono. Aja ngono, Kang. Menang. Karek anut wong lanang padon ae kowe. Kowe nggo apa? Gak nggo apa-apa kok, Lek. Kowe ya bisa. Nek ono bali liwat. Menang. Ya apa? Apa ini? Jual. Dia padu. Woi, enak aja. Woi maling ya. Ora, Lek. Mergo mae Pak Likmu iki ana mase akeh, ana duwite akeh, ana bonyane akeh. Woi nyolong Mas. Sing mene mbok, Lek. Sing mene mbok, Lek. Awadan. Ora kok, Lek. Mbok Likmu apa kowe? Mbok, Lek, sumpah lho. Kowe nyolong apa Leo? Sumpah gak nyolong lho, Lek. Sing nyawe aku. Sayangku. Malah ora sayang-sayangan. Cintaku manisku, cak ayu sing denok sing deblong. Iki aku untuk cintaku kangku. Iya, Oleh kutuku ini Semarang. ngerti. Aku ning Semarang tuku gelang karo anting-anting tanggo tondo cintaku sayang. Lah iki wis bawain aku to. Iya. Lah mergo sentanu iki butuh ragat. Iya. Butuh ragati panes sing mati. Iya. Aku ora ndek dhuwit ya tak wek yali-yali. Salah nek ngono iku. Wis tuk-tukno. Sido-sido kowe melarat. Wis to Kakang ben to. Moh, Wis aja. Ben. Aja. Ben. Lu pelani karo aku kowe. Ayo, wis ini kita lakoni tak jojo ngene iki. Aku tak dadi pras gak wani kowe. wis, Lek, ora usah geger. Ora perlu, Lek. Hei. Nek sampean ribut karo bojone sampean. Aku tak golek silan liyane ora apa-apa, Lek. Aja bondo. Yo kena sampean saikine mubuk sing kaya ngono dipes sugih. Iya aku wong sugih. Ning donya iki yo cakra manggilingan yo, Lek. Lah napa? Besok yen sampean kelakon marat, ngluwi maratku, Lek. Wong melarat ade dongakno wong sugih ora bakal mati. Pangapurane ya, Cuk. Staro, mati aku. Mati aku, Staro. Hei, cong, ger. Mater aku tanggapan isih 7 sasi cong nek kena gathukku nyoro. Iya, Cuk. Mobilku ora muleh-muleh kok. Ana apa, Lek? Mobilku tak gadekno e cong. Mater aku. Sampean wedi ora apa? Lah iku kowe go penthung semono gedene arep ngepro aku kowe. Ora. Lah arep apa? Arep tekok kanggo apa Ora. ora? Ya ora kanggo. Arep kanggo ngobong dami kok, Lek. Ya ora mbok ngamplengi Pak Mule. Ngamplengi. Walah ya. Ya iku dalam wong larat. Alah. Kaya kowe wong larat. Kowe iki aja kemlete. Ana apa? Ngenyak-ngenyak wong melarat. Kaya aku ah, wong Kowe wong sugih. Ana apa wong larat? Aku wis bosen dadi bojomu wong sugih. Wah, sen yo minggat aku leh nang wong tuaku. Kliru, Cuk. Lah napa? Kok kliru? Aku wis mau dadi bojomu aku oleh nang ngene wong tuaku. Ora sudi ah. Oh, ngono. Mergo kowe wis gawe larane atiku, Kang. Ponakku siji-sijine kok dak sia njaluk bantu, kowe ora mau wenehi dhuwit malah mau wirang-wirangno kaya ngene. Aku wis wegah dadi bojomu, aku njaluk wegah. Cintaku sayangku. Ora cinta-cintanan. Kowe nek njaluk pegat aku njur bojoku sapa? Lah bojomu Lastri Winong dak lah. Aku mau dadi bojomu saiki. Cinta-cinta apa nek biyen yo janjiku
ketoprak bojone mogol. Lah, Kenapa? wis, ora mau cukup kuwi. Apa? Aku bakal lunga saka omah kene. Ning saben sak jangka Jumangka aku ndonga. Muga-muga wong kaya kowe sing sumugih iso nikmati sambal gluduk. Bener kok wong wedok ora kena jak sugih. Lah kowe ame katut lanangan yo karepem. Sing penting aku urip sugih. Ya dok kuwi wong wedok kaya kowe ngene iki ngantek besok yo mesti grogoti donyaku. Kowe ngangelno aku. Wong wedok arep ndongono wong lanang kok sak jangka arep kok dongane aku disamber bledek ya ora bakal iso. Kowe ngewangi sapa? Heh? Kowe ngewangi sapa, Mas? Kowe arep ngewangi sapa? Mogol andalame kok mogol sugih aku mlete. Wong kaya aku ngene iki ora bakal samber bedhek mergo apa? Aku iki wong sugih. Saurunge bedhek nyamber aku. Tak entongi dhuwit atusan ewon ora bakal sida nyamber aku. Umpama bedhek nyamber aku, bedhek iki lho dhuwit.